panjenengan. Nggih. Duh, duh wong ayu, duh wong ayu. Kuwi ya ora cetha kok. Mula kuwi aja pisan-pisan nek di jelek anu ning mburi sik iki. Lirik yoga aja gelem. Pepujane ati yogane larang. Larang. Pamane sing dhuwur dhewe kuwi. Sing ndi? Hah? Terlarang. Terlarang. Larangan kata ya. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Ampunan abab murah enak, Tru. Ai, iya bar mangan tekae kata ya. Apa to awakku dhewe apa cemplo do dewa ya do dewa jawa nombring ba apa aja ridu aja ngono kuwi lho aja ngono iki alhamdulillah bar bote iki suaraku mari yo mari yo wah bene iki anger kan bawa pak anger didenke kene metu ngisor. Ya wong iki mesti enek bedane kok ya. Beda piye? Saiki kan metenge ndak gedhe saya ambekane akeh. Oh ngono, dadi ana tandone angin. Tandone angin akeh. Besok kapan katekan? Cengkoke kaya ledek tenanan. Ledek mentir. Kaya mau kowe ngarane ya brak lho. Lah kok mau mau JSD lu malum an wis lumayan kok. Jeh lugu. Aku ora ngarane mentir kowe kuwi kok ya. Jejer lan wong bagus. Ndi apa? Umpama non irona kudo tanpa prau sasadarat den papa etri nyidam sari ini tresno nah cempluk ini umpama alat iki alat kendang bom iki. Aja ngono lho. Katuraken Pak Haji Pak Ali syafaat. Nggih, tujuaken kagem Pak Haji. Nggih, Pak Haji Pak Ali. Sugeng midhangetaken nggih, Pak. Nggih. Buka kene apa kok? Ya ngarep kaya. Apa Mas Le?
Pak Haji. Matur nuwun cempluk. Menika kelangenanipun panjenenganipun Bapak.